Tan.
Resang Maha Yogi samusing semeti mungguing pacrabaan danguane ngali micile sangka saking graning arga anantya sira alon yenangan dika Mangarcana sekaring bawana langgeng ndak waspadake putuku Gatotkaca sing ngadhek oning pertapan Sukari nembe ya pertapan Parianom. Nggih Gatotkaca padha kanthi becik nggonmu sowan nampi berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Raharjana sekolah lampahipun inggih wayah kula nyaosaken pangabekti mawon mugi konjuk sandhaping pepodo Kanjeng Hyang. Ya wis ndak tampa astutiku tanpa nono ya nggir sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka Kanjeng Hyang. Janur gunung kadingaren nggonmu praponing papan kene mesti nggawa wigati katandha riwe rebut unggul ing muka tanpa berangusap kagungane dodot ngalembreh tanpa beraning setagi mula aja nganti baya pekewuh maragake maturana wigati apa Gatotkaca. Waleh-waleh menapa Hyang rening inggih wayah wanci pajarena kula badhe kawisuda dados senopatinipun pepundhen kula para Pandhawa. Iya kula badhe kapacak tinuding gati sinaraya ing karya dados senopatinipun para Pandhawa Senopati Agung wonten ing Tegal Kurusetra. Terus ngen kula marak sowan sak kula badhe nyuwun pengayoman miwah kula nyuwun sifat kandel Kanjeng Hyang. Mangkono nggih Gatotkaca kasinggihan mekaten. Iya. Sing jeneng satriya tinuding gati kowe pinilih kalebu pitataning jalma ora saben titah ora saben satriya dipilih dening ratu dadi Senopati Agung nyenopateni Bratayuda Jaya Binangun inggih Hyang. Nadyan upama ya nggih upama senopati gugur ana ing Madyalaga kuwi jenenge mati sing utama. Mati sing utama kuwi labu-labet tumrap nusa bangsa negara. Nadyan gugur ning dadi pengawak kusumaning bangsa jenenge diukir, jenenge dieling-eling dening wong sak negara. Saben tanggal 17 Agustus, saben tanggal 5 Oktober cinandi ana ing Ngawiyat. Gandane wangi inggih. Nanging sadurunge nggonmu ngadepi besok wanci Bratayuda Jaya Binangun supaya ora mbedel kulite, supaya ora getas balunge, cara-carane wong mlaku supaya ora gampang masuk angin kuwi kudune ya dirangkepi, kudune ya diserepi inggih. Pit motor wae kae nganggo ban serep, mobil kae ya nggawa ban serep. Lah apa meneh kok menungso? Inggih mekatene Hyang. Iya. Mula kangsa ki wajib diserepi kanggo ngreksa njaga kayuanane putuku si Gatotkaca. Ngaturaken panuwun Kanjeng Hyang menawi mekaten. Jumbuh kelawan tanggung jawabmu dadi senopatining bangsa. Titiwanci dina iki kowe bakal tak paringi
kagunan wujude yaiku kanuragan aji esmu gunting wujude aji esmu gunting ingkang bakal tak papanake ana ing drijimu mula nggir Gatotkaca putuku maju mring lan manglunga janggamu nggir Gatotkaca sigra-sigra bermana kanca kya mangregeting nawang sasangka eka tunggal wataknya kang gumingsir embe-embaning kanywangan sawela kringging manglung janggane Raden Gatotkaca ngulungaken puneng epek-epek nuhuni dawuhipun ingkang Eyang Resi Seta nedya den paringi kagunan wujudipun aji esmu gunting swasana sepa sepi lera sepasamun samendang boya karempit japa mantra mantram sakti kang wis karapalaken dening Sang Resi Seta satemah ana daya luwih mijil saking angganipun Sang Resi Seta kapapanaken manjing mring epek-epekipun ingkang mayah nenggih Raden Gatotkaca satemah japa mantra aji esmu gunting wis irenasuk manjing mring jiwa raganipun Dyang Gatotkaca saangel-angele wong golek ngelmu utawa golek jeneng luwih angel wong ngreksa utawa njaga mekaten Eyang iya ana syarate ya nggih Gatotkaca syaratipun menapa jroning 40 dina 40 wengi kowe ora kena gepok singgol karo wanita Estin iya ora kena gepok singgol karo wanita mligine karo bojomu menawi kalian tiyang sanes dos pundi lha kuwi apa meneh wong karo bojomu ora dikeparengke apa meneh kok wong liya nek ngono kuwi arep nerak pepali iya nyuwun pangapunten namung miderangke mawon Eyang sing ngoloro kowe ora kena gendhung kowe ora kena umuk jalaran sak dhuwure langit isi ana langit nadyan kowe wis kedunungan aji esmu gunting sing mapane ana epek-epekmu utawa mapan ana ing drijimu ning kabeh kuwi winates purbaning menungsa ora bisa ngungkuli marang garising kang maha kuwasa eling-elingen kowe ora kena gendhung kowe ora kena umuk ora kena gepok singgol wanita lan ora kena mateni apa wae iya mekaten yen ora kena mateni tak wangeni mung trima 3 dina 3 bengi sak bubare mengko
40 dina 40 wengi kowe kena gepok singgol karo wanita. Kelingan, nggih, maksud kemutan. Supaya kowe mantep, ora kenggo bakal tak todi. Nggih, keparingipun tak jajal dhisik. Kowe tak kon jajal. Saguh berarti dipun todi menapa? Entenono Gatotkaca. Iki ana watu coba remeten. Inggih. Yen ngaten. Kanjeng Hyang badhe nodi ingkang wayah. Ya tak jajal dayane asmu gunting. Watu iki remeten ngger Gatotkaca. Nyuwun pangestu paduka Kanjeng Hyang. Sinarita manteg dayane aji asmu gunting. Ponang sila kagrayang. Lebur dadi lebu malela. Dadi swalang-walang icaling ponang watu salah kedaden ana kukus ngumen dengan tariksa. Bagus, bagus. Pendadaran sing sewisan kowe bisa lulus. Lah saiki pendadaran sing angka 2 wujudipun menapa Hyang? Nembe wae pun yang panen semangka. Semangka jaman saiki iki jenenge semangka California, mula wujude ireng. Grayangen nyuwun pangapunten. Sela ingkang ageng kula grayang kemawon lebur tanpa dadi menapa malih namung wujudipun semangka. Namung wujudipun semangka. Wis dijajal wae ora sakokan gunung sing tanpa guna. Nyuwun pangestu Kanjeng Hyang badhe kula grayang mesti lebur tanpa dadi. Lepat kula menapa dhumateng Kanjeng Hyang. Lepat kula menapa semangka ingkang kula grayang kok mboten tumama. Kok mboten lebur. Lepat kula menapa. Lupute Gatotkaca kowe gendhung, kowe umuk, kowe nyepelekke karo wujud. Kowe ngucap apa? Hyang, menapa malih menika wujud semangka ingkang empuk. Sela kemawon kula grayang lebur tanpa dadi. Burung dilakoni kok kowe wis kesombong. Burung dilakoni kok kowe wis kesusu umuk. Ora beda wong ngentengke watu, ngembokke banyu. Kowe ora kena umuk, ora kena sombong, ora kena gendung ngadepi karo sapa wae lan wujud apa wae. Yen kowe isih kesisipan, mata gendung, mata umuk tundone mengko bakal nyepelekke karo wong liya. TKT ming wong wuta isane apa? TKT mung idiot isane apa? Kuwi jenenge kowe nyas ngembe karo wujud. Kuwi rak wujude njaba ming wuta. Wujude ora weruh ning jerone pangkat padha wae ora beda Gatotkaca. Mula kowe aja nyepirake karo wujud. Yen ngaten kula lepat Hyang. Kowe ora luput ning kowe kleru. Nggih, sami kemawon. Pendadaran sing angka 2 kowe wis ora lulus. Mung kari pungkasan tak tundung supaya encat saka pertapan Paryana balya ning Ngamarta. Yen ngaten kula nyuwun pamit Kanjeng sing ati-ati putuku Gatotkaca.
jajal nganggo ngono bisa lulus pungkasane tak jajal sing abot nganggo rantai emas tak godho kowe ngger Gatotkaca. Wanita ayu nyambar arum mring kusuma yatal mawur madu pronto gemprong-gemprong yen ngandika ndak sawang kok ana bocah wadon tanpa kantha tanpa kanthi wayah dudu wayah kowe sapa nuwun inggih Raden menawi paduka nila krami dhateng jasad kula nami kula pun endang pamikat sih nami kula Raden. Jenengmu Endang pamikat sih kasinggihan mekaten. Kowe kok ijen ngenteni sapa? Monggo iki wayah dudu wayah apa kowe ngenteni wong lanang sing agek nguyuh. Tobat tobel mboten Raden mboten. Kula madosi impen kula Raden, kula madosi impen kula. Lah golek impenmu kowe ngimpi ketemu sapa salebetipun pasumenan kula pinanggih kalian Nalendra Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca mila kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Raden Gatotkaca yen bisa ketemu kula badhe suwita pasrah jiwa raga kula awit sajroning pasumenan kula kalian Raden Gatotkaca sami-sami andon katresnan, sami-sami andon asmara. Najan mapan wonten tengah Tegal, ngriku wonten gubuk mila tinengaran gubuk asmara. Do Raden, kula badhe ngupati pasumenan kula. Kula madosi Raden Gatotkaca badhe kula suwitani Raden. Yen kowe durung ngerti, tak wene ngerti aja kaget. Nalendra Pringgondani Gatotkaca sak temene yo aku iki. Tobat. Mboten nginten babar pisan pinanggih wonten ing alam pasumenan kalian alam kanyatan kok jebul benten do Raden benten. Bedane piye? Bentenipun langkung bagus, langkung sigrak, langkung cakrak saksamunipun kula pinanggih kalian panjenengan. Duh Raden Gatotkaca, kula badhe suwita dhateng paduka Endang pamikat sih. Kula pasrah jiwa raga dhateng panjenengan Raden. Aja gelojo keciwaku duweni bojo. Aku wis kagungan garwa. Kula dipun dadosaken bojo simenan mboten menapa-menapa. Dipun dadosaken bojo simenan kula nderek. Ora prayoga. Ingkang baken kula kepengin saged nampi wiji saking panjenengan. Kula nyuwun wijinipun Raden Gatotkaca. Aku agek nglakoni tapa brata. Mboten wonten tapa. Sampun mboten wonten tapa. Wontenipun inggih namung Umar bin Khattab kemawon mboten perlu nyebut tapa.
Semingkir aku agek prihatin. Aku agek topo broto. Mboten Raden, mboten. Yen mboten kasembatan trimah pejah kula lampahi ora gelem minggat nyotampanana. Kowe tak jajal nganggo rantai mas wujude wanita sing mimba wanita indang pamikatse ya pone yang mbahmu iki. Mboten nginten babar pisan Kanjeng Hyang Jepulna dhateng ingkang wayah. Ya ngono kuwi carane yen nduk didatar nek mas kudu dileler. Cara carane wong arep gabung dadi rombongan ya dijajal, ya nyuling, ya nyaron, ya nyiter. Ya nembang, ya joget kuwi jenenge pendadaran. Mula nadan nyiter kudu nyambi karo gerong. Nadan nyiter kudu nyambi karo joget. Inggih, saguh, nggih sagah. Lah ngono. Kuwi jenenge pendadaran. Yen didatar kok lulus saka pendadaran, kuwi bakal kasembatan nampa kanugrahan sesuk yen wis paripurna. Tak awat-awati bali ning nyamat nyuwun pamit Hyang.